Kene ya masak. Iki udah iki. Anu iki. Oh. Masa murah to. Sampai iki. Iya. Oh, panas. Kalau yang main gue disir-sir ngene tok wawan. Iya, tapi tenaganya kan di nemenin. Nemen apa? Masa aku yang ngoyo, ini ra ngoyo belas to. Diles-les ngene tok. Iya. Boleh. Ya, tadi iki baru loro sing ngene. Dan perongkolane koyo ngene iki iki tenagane separo lho renek. Yang ini. Ayo kuat. Misalnya cek pertama kirain begini. Oh, sakit berat tadi dekat nih ya kan. Aduh. Jadi mati soal pijetnya dari di kota Tangga. Ya, dilepas nih. Aja ditahan dulu. Dulu mah apa? Kan sidone pantai ndi to ya? Sing di Mas. Hai. Ayo gue bekecon ya. Yang kano Ya. pelang Pelang ini to. Enggak, panggul. Tapi enggak. Ang Nang Panggul, pantai Panggul kayak. Gak uang enggak dalane. nyamuk. jalannya wis mulus, Pak. Oh, mulus. Mulus kok enak. Suwi ora tau sapa. Kono biyen Pak nang pantai Toan cek rono Rompati Afrika, dalane si angel kae sering rono iki. Ya manuk. Loh, tapi biar golek manuk pantai ndi penak nang pantai ra tau bayar kok. Gratis. Ya nang pantai-pantai ndi? Pantai Kanu ne terjune iki lho. apa nih? Ning pelang. Masa ada tujuan itu? Belum pro aku. Jejere kono yo. Hmm. Di sak lokasi. Waduh tapi. Tuh, Kok dalane wis penak to. Liwat ngamu to. Liwat ndi? JLS. JLS. Oh, liwat JLS. Pasitan malah apik. Pacitan. Pantai apa ngaranane? Di kamar wis ada yang ngejak rono. Oh, apik pasitan tenan. Lemes deh. Rumah kan apa-apa, bebas, luas. Mesti itu enak sing nang rontol, kabeh rontol. Malah itu. Yang, aduh. Iki paling senengane kacang kok iki tenan. Mau asal mau ya. Dia tahu saya gak tahu mangkaikan. Mau aku pada gak wani ya, yo. Tahu juga saya. Mas aku ya gak tahu semua. Kalau enggak tahu Nah, aku tanya godok kan sumpah. Aku Nek kan sendi yo penak. telur papat. Saya itu gak Tapi tahu. lek aku panggah mangane kacang pijet to ya balik nang misalkan nang sare numpuk. Aduh. Seneng banget gitu. Pergelangan sendi gitu. Terus sudahnya akan ditaruh ke tangan. Biasanya berminggu suci kan kan mulai ambil dong kan nyawang tok ya. Tahu aku itu. Mas itu ya wis nek. Jane yo gak masalah. Menurut dia Tapi ya masku diro-iro mangane Jawa. Kau ya paling papat lima wis. Lima bungkus. Iya, awal itu wis kaset, Mbak An. Awal itu wis kaset. Kan wis kelompok kadang ya. Wis
Rumput dhisik. Nah, rumput dhisik. Merah Tapi belum dihilang. di istilah kan. Hilang. Tapi kok orang mangan ini ya rapati loro. Dipijet to rapati loro. Ini kalau balik enak kira-kira seminggu kas apa? Penjualan tak sire setahun minimal 1 minggu. Oh, 1 minggu. Minimal. Gini. Misro kau. Los. Ya orang mijitin dingin entok loh, si alon iki lho karo mijit sama ke sumpah alon iki banget ki walon iki. Padahal Mbak Alina percaya aku. Iki Iki lho percaya sampai turu-turu. keluarane saking parahe, keluarane. Percaya piye? Keluarane saking parahe. Hellonya apa sih? Iya. Terus itu wong piro? Oke. Oke kan Mas, tolong ngelep kok. Cuma kan sing grupku mak sak jenenge grup liya lho. Tapi ra penak. Tapi nae Gak penake kan mesti kesusu to. sedilut wis dijak pindah nggon. Ayo mesti kan malah gak iso suwi lek. Sing dicuci kan malah piro kan. Pomo dhewe kan pomo sak ampun sepeda Siji motor kan iso loro. suwi. Kambing kuwi. Telung pantai, papat sak air terjun. Tapi kan malah mek sak. Tapi enak yo mbak. Oke. Sepeda motor kan enak. Pomo sing wis sak Kan wae. nggawa elep. Grupe dhewe maksudnya gak melu grupe wong kuwi yo. Penak. Au. Sendi sing ngomong persendi ya. Ini lek wis kali gak ngomong. Lek sing kiri kan gak enak. Terus sing enak kan ning kanan. Iki rasane ngene betul wae. Cuma penaknya apa awake guru. Dijeti wongku. Ya atos sama. Ya atos sing gue kamu. Wah, Apa nih Mas? Awake. awake empuk awake. Ngomong dipijet iki wongku. Dengan kulitannya enggak, dengan kulitannya kau wandel tipis. Ini punya kulitan tipis, jadi tipis itu kalau di Anjurme itu enak. Bisa dihancurkan. Anjurme, nah pasti lemahnya itu di Anjurme itu enak, enggak angel kaya oleh orang kulitan kami. Yo. Kalau kan hancur. Kayak gini. Wih, ini. Makanya dokter ngomong asam urat gak oleh dipijet, sih ngomong gak apa. Asam urat dipijet langsung lari, langsung. Mau gejat itu langsung sembuh. Jadi tapi sih dipijet tuh gejatnya ini. Pinggirnya ini. Kan akibatnya yang ini loh. Nah ini. Yo. Iya, wah lorone tenan kok dunyane sendiri. Bengok ra apa-apa aku mesen. Nah, wes. Mbak jalan iki dipijet empuk tapi malah lembut. Nah, empuk lah. Lah
Berarti sing dipijat aja iki gak kena dipijat, sing dipijat iki. Pinggir ki arep pinggir iki. Lah iki kan ketok jendol iki to. Posisine iki. Nah ini. Dan ini pinggirnya Dikari kene tok. Iya. Loh, wes angel. Angel. Angel iki. Nanti wong iki ketok panganane opo ngene ditemekne wis apa. Wis tenaga Jangan jam. mak pitik lek itu tahu tempe. Apa iki ketoke lek nggak pitik gak sepiro. Sing nemen ya kuwi mang seneng mangani kacang lek anu enggak. Tenang enggak, Pak? Patah kacang apa tak semua enggak ada. Enggak ada. Masalah sing ngomong kan asam urate to. Nah iki akhirnya bingung empuk. Ane jet iki sing ngomong atas kan nek kadung ngomong atas nemen lek aku kena pikir kene iki loro kan iki daerah iki. Lagi kowe kadung jeneng-jeneng nek jero ngene iki. Akhirnya ane sing dirasani tangan barang daerah kene iki lho, persendian. Persendian iki Ini anak mundur. Mundur. Ya, mundur. Pondok. Miring. Ayo. Selamat menolak itu gua. Ayo tetap mundur. Ya. Dari ki wong micet wong bobot sekitar kowe. Wong kowe. Wah, gak. Wong kene apa? Wong kowe. Di kene punya apa kene? Ana duduk. Lah yo kowe tangan. Lama. Tak tinggal pitu-pitu. Panas toh. Ngeten lho. Panas toh. Dan orang kayak panasnya kolesterolnya dihancur nih, oleh panas. Kalau kolesterol jantung, rasanya nggak lorong nggak pohon. Hasilnya kurang. Murah sih. Yo, kembloy kan tau. Murah kembloy kaosnya masalah. Jadi cuci kertasnya awalnya kembloy. Di penak ya rasa minyak ini. Minyaknya tapi kesana dewe. Posisinya awalnya panggang murah. Yo. Ngeten lho, boten satunggah nih awake tangga. Kaosnya kembloh. Loh, yes. Rasane lah dengan teman-teman. Nah, kembloh ya kaosnya. Lewat bodoh mati. Iya, Pak. Inti yang anaknya entok wis sudah sekukut. Udah sampai? Iyo. Dari cuaca nih, mari sini. Cuacanya nggak ngono. Jadi adem panas, terus adem hujan. Jadi seminggu ra udan nih. Wis adem klopok-klopok. Wah ya, makan kewan nih. Wis gak neng mingguan waduh.
titik anu kok. Anak titik gampang mati. Pilek akhirnya mati. Kaget toh. Tapi wis gede gak apa-apa, yang cilik-cilik. Sing usia seminggu gak kuat.